Bikin nasi goreng spesial karena nasinya nasi berkat yang sudah ada 5 hari di kulkas. Halo Dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Ora kaya sing mbok delok ya Lur, asline iki aku ki nek kucap mager ya jabang bayi. Mungkin jagong entuke berkat ya dina Setu, terus iki ki dina Kemis, tapi nasi berkatku ki urung tak kapak-kapakne isih ana kulkas. Tapi aku ki pengen gawe nasi goreng, terus nasi iki nganggo nasi berkat kuwi kira-kira enak apa ora hayo tebaken. Pertamane aku mau ki wis nggawe bumbune ya kaya biasane wae brambang bawang lombok tak tambahi kemiri. Gongso dhisik terus ditambahi endhog rasa akeh-akeh siji wae. Ora arek setengah mateng. Langsung disusuli enek pete, enek bakso. Masak apa wae nek enek petene wis tak jamin bakalan enak. Lanjut segone berkat ki nang dicemplungne. Seli segone berkat ki wates banget. Lah bayangno wae ke dina Setu nganti tekan Kemis ki wis ning kulkas. Otomatis segane ki ya dadi beku. Tapi lho menurutku nek nyego goreng terus segone ki sing pero kuwi ki enak banget. Mergo aku ki ya ora duwe sayuran liyane, mung ana toge, dadi iki tak campuri toge dienggo sayuran dan ternyata ki yo malah enak kok, cocok. Mak cekel ki sego gorenge yo wis mateng, langsung wae tak entas, ki tak pindah ning piring, tak bagi dadi loro. Siji dienggo aku, siji dienggo anak wedok. Lanjut aku meh gawe teh. Aku meh njajal gawe teh daun jati Cina. Nek jarene sih apik dienggo kesehatan, tapi aku ya lagi arep nyoba. Yakin iki segane goreng ki enak banget, minume teh daun jati Cina, cocok pokoke.